Yang awan beten kenging tu minta tiang tak menawi bareng wonten dawuh saking jeneng ulun. Nanging kenging menapa Bathara Brama ndau paken anakipun teko mboten ngatur rumiyin kaliyan jeneng ulun. Tegesipun Brama sampun rak pernatan ing kahyangan mriki. Pramila ulun meneng misahipun Dresanala kaliyan Janaka kakang. Nuwun sewu Adi Guru, nuwun sewu. Kula raos enggen paduka nglepataken Brama kala namung dapur pados-pados Adi Guru. Kok ngapain enggak? Kados pundi ngalari kunci pisan. Nalika Durga dereng semang ngriki, Adi Guru mboten kagungan penggalih werni-werni ku merak dawuhipun Dresanala kaliyan Janaka. Kaping kalih, kula gunipun ingkang pinurba dening Adi Guru menika namung bab goreh saha tentrem sengasana kahyangan. Mboten kok lajeng murba dhateng kabetaning pribadinipun Brama menika? Mboten Adi Guru. Sebab menapa? Awet Brama menika sampun bebadra kula warga piyambak. Dados sampun pisah saking tanggal jawab Pandhawa Adi Guru. Langkung-langkung bak rabinipun Janaka kaliyan Dresanala menika mawi lelabuhan. Dados mboten kok namung glundhung semprong niku mboten Adi Guru. Kakang Narada, sedaya pernatan menika ulun ingkang damel. Menawi wonten awonipun kayangan sanes Kakang Narada ingkang parantutuan. Nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah manut sak pakon ulun, mboten kenging badal dawuh ulun. Loh, nang ya aja ngono ta. Kula ngertos pangwas tunggal menika lakar wonten asta Pandhawa Adi Guru. Nang Adi Guru kudu emot. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika lajeng kadawan menapa? Mengapa namung kadawan ngamini itu tidak paduka yang sewenang-wenang menika? Kula kadapuk dados mantri muka menika kejawi kula kadawan sabiyantu jadi bahan paduka. Kula inggih kadawan ngemutaken bilih paduka kesupen. Kineng ngelarasaken malah paduka mula tumindak lepat. Kakang Narada, diwasarani menika putra ulun. Menapa ulun kelintu menawi ngelabui dateng anak? Loh, mboten kelintu. Wong ngelabui anak kok kleru itu piye ta? Kenging menapa teko kakang nyentuhani pikajeng ulun. Kedahipun Kakang Narada imut wonten tetebungan anak polah bapa keparaga. Wong tua kena maradai nyang polahe anak nek yo didelok dhisik polahe mau kepiye. Ngaten lho dikene. Yen polahe niku ngarum ke asmane kulawarga, wong tua wajib maradai. Nek polahe anak niku damel kucem, saged netelke jabatane wong tuane yo kudu dielengke ta. Mboten kok lajeng namung dipun ujoke mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merasa derajate banger jenenge. Mung sebab nglabu anak sing ora bener tumindake. Adi Guru kedah emot. Paduka kang dapuk dados ratu ning dewa niku tumindake kedah adil Adi Guru. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat. Awak badhe misahaken tiyang jejodhoan. Mung sebab nuruti karepe si anak lan bojo. Mila mumpung dereng kebacut, dipun wurungaken kemawon dawuh paduka dhateng Brama kala wae Adi Guru. Bathara Guru ratu ning dewa paring dawuh mboten kenging wolawali. Menawi Kakang Narada mboten rumajeng kaliyan tumindak ulun, Kakang Narada saged nilaraken kahyangan. Kakya trisangga pirangu perenangkul kinempet kempet kok sangar naning bawono tong yo si tukang walang ati yo si tukang nasing tias yo si tukang kudu garing lah kok sok kaya ngono ru guru. Ing ngatasaku serkoso mikir beteke mbok sak ngelingke. Sakot terus ngetokke siunge dupeh lagi nyekel panguwasa. Yen ngono peda opo aku ana kene. Lho aku nyingkir saka papan kene iki.
wis pundi Bu Kulun? Ketingalipun Kakang Narada mboten ngarujuki dhateng kepareng paduka Bu Kulun. Durga, kita aja ngomaterake marang Kakang Narada sebab kekuatan kahyangan kene ora mapan ana Kakang Narada. Satopet. Wong wis penak-penak dadi dewa kok lunga iki arep nyambut gawe apa Narada kuwi? Lagi diharap ini dari siji ngeling Durga ngomen jauh ojo lebih kangelan tumuli parintah nomareng diwa sereni bakal nopo dresono lo sokot jeneng ulung kalau nunggu saking jauh Indro ngomong menimbangnya jauh kukulung moro bubar no kabeh kangen gantung sibo ulung bakal ngomong datang uli saking jauh kukulung Durga ngomong jauh sawise kita dawuh kelawan Dewa Srani sira enggal sumusula jeneng ulun marang papan kang wis rinenggo ulun wis kangen Durga oh inggih saken dawuh ulun mula kang sapa iku aja ndadak kesuwen inggih enggal bubaran kang kabeh kang nggantung sibuh kono saken dawuh purna pangandikan sang Hyang Guru kundurane baton binayang kari candrani Yeah.
minangka sambunging carita mertata gumelaring kakilangan swarga bahana mapan ing taman anenggih Bathari Dresana kang wis sarimbit lan panengah Pandhawa kasih Raden Arjuna ngedenge kepasian risang pengantre kalih katungko prapani lo Bathara Brahma Duraja tanpa larapan sorating hilang para tonggo pati imawan setona wangi tangga nengato mugi kunjuk wonten ing sandhap padha paduka Kanjeng Rama yayuh nini nini Dresanala ulun tampa kita ngaturake pangabekti manges ulun tampan ana ndher kula nggih sanget ing pamundi saengga jumat Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah sinten mugi kunjuk wonten ngarsa paduka kulun ndher Arjuna Arjuna mantuku bocah bagus wis tak tampa sira kulum ngaturake bekti pangestuku tampan ana ing ngger janaka sanget ing pamundi kula saengga jimat kulum kulum Arjuna kaya ngapa banget bungah yasulun nyumurupi marang sira sakloron wis padha gandeng renteng reruntungan bebasan perenggang gula kumepyur kulum iya kaya ngono kuwi kang dadi kekudangan kunjir sira nini tansah bekti ya marang garwanira awit nyatane garwamu iku dadi pengayoman tumrating sira nini kalau meninggi sira nini metepana marang tembung wadon wadon iku wadu wadu iku kawula ingkang pinter nggonmu ngawula marang kang ngaraka ya nggir Dresanala ini juga saya bawa Kanjeng Rama Arjuna kula wonten dawuh sira tak kudang-kudang netepana marang tembung lanang yaitu dadi lelantaraning wewenang
Gurek tentreming bojomu mung gumantung ana sira kulub janaka. Luninggi. Ulung ditedaging sak tengko balung sak ceklek lan gedhe setetes wujute anakku Dresanala. Aja nganti dak siya maring putraku ya ngger Janaka. Kalu Luninggi ngisraken dawuh. Ngger Dresanala. Kula mendhawuh. Mesine sira kaget. Ulun kundur luweh risik tinimbang padatan yonggir. Muninggi kaluran jauh ikut kancing romo. Ya. Mulani pun bopok kundur itu sebab pun bopok kautus kelawan yang kengeyang ini. Kancing romo kadawan merupakan kalian yang botoro dulu. Ya, ini. Persani kengeyang siron ini waktu ini tinimbalan sewan marangkah iwangan jendring sawoko. Bareng sak pelaku kunggir mengkuli jatuh menopo dini kanjeng yang Bapara Guru nimbali kula Rama pun Bapak Guru ngerti nunggu Bapak yang gak diri gating nih kulup Arjuna wonten dawuh kulun Rama pukulun manik moyo lumantara pun Bapak ngiling ke marang sira kulup danan joyo dan minggu sama toro suri kita mepan nono kairangan otora noro sokelingan marang tanggung jawab wanggun muda di satrianing projong gir menawa kita orang indah bali dikiraku satrio kang indah sokeling kewajiban mulayan sirong gugu pun bopo perayogani sirong kundur disik marang madio podo orang kita yang mengkuli yodino sirong bali meneh marang kairangan gir Janaka yang mengesti adalah kaya wis tak ati-ati nggonku paring dawuh ewadene penggrahitane Janaka landhepe pitung penyukur tukang sing Rama menapa ginanipun dene paduka paring dawuh kados mekaten Kanjeng Rama kula mboten saged pisah kalian Pangeran Arjuna Kanjeng Rama iya ya nini ora maido wis sabta candra nggon mundur bini nedeng-nedengi sira ngobarke marang kasmaranmu nanging iki dawuh ya nggir kengeyang kuwi ingkang murba kaliwangan sak isine kabeh iki pun bapa ora meneng matur apa-apa mung kudu matur nuwun inggih sendika terus aja kok mikir banget-banget ora-orane yen nganti garwamu tega marang sira mulo ayo nggir tumuli tak sewanke marang kengeyang Bathara Guru Dresanala wangin griya mangu-mangu menguntung kandu hari mangu Bromo kang wis bali ngadep ing ngarsa ulun. Bromo pukulun sowan kula ing mriki namung badhe masrahaken dhateng teng wayah pun Dresanala. Iya ya Bromo.
Kulo ngaturake gunung manuwun dene sira wis minangkang nipamundhut ulun durga wonten jauh Dresana wis pinasrahake kelawan jeneng ulun mara enggal kurbane meninggi bukune saking dawuh mal ketara tembut ronyun panik lumengser saking ngarsa paduka kulun yaya Brama enggal lumengser apa para hafari tumonton ing sang dwija Tatya Giwaratiwa Om Kakaka sing tiasa kewraning karyaniro Rengganing Prabu Roming kadep kumala pindo pangawining sang dwija Kulunging kadung malenggung katiyuping maruta mondo Dresanala anuta yang gerek kita dadi garwaning putraku si dewa serangi Dresanala yang betari semung dados pakem boyo kulo kulo purun ginarwa dening para dewa serangi wonten sampun dados kuwanda sing betari atobat yang ngono kuwi nampen marang anakku iya sumangga paduka ing mestani sing betari belum melakoni apa orang mboten badhe kula ibu kula dilaknani sang betari kula ora gelem melakoni meninggi mboten sang betari duka yayah siniti tutup sang mawing orengis kumata tabuning lati tatot kula nyepelek marang anak durga yang nyampe ora gelem nglakoni tampang tak polo ganteng dene iki Dresana lo. Kok ora apa? Kepala anake Betari Durga. Napa kaya mangkono? Batari Durga wis mentala mala ganteng marang sang Dresana lo. Wis ilang rasa widodarine panyayah budining sato. Nalika semana awit saking pambengok ing Batari Dresana ingkang soro dateng ka jarak satemah nguwataken lairing pun ing jabang bayi bro saking dua garbo kang nembe yuswa pitung candra miyos kakung ati ngapekik warnani roh sareng kalian Batari Dresana nandang kamtoko Toko-toko ayo aja nyetale kakung Dresana tak polo ganteng nganti ora kuat nyampe para solor banjur bengok nguwatake jabang bayi wis lahir malah timas kebeneran wis kelakon Dresana resik kang dadi kahananmu dewa serani Dresana kelakon dadi jatuh kramamu dewa serani Thank you.
sing durga iki pinter gawe perkara. Mbak Widodari kok kaya kewan watake durga iki. Jabang bayi kang ora dosa kok ora malah digawe sengsara. Ya, bayi iki bakal tak upakara supaya enggal dewasa karepe enggal iso melehke kabeh para dewa. Aku kok kelingan. Kelingan jaman lelakone Ndara Gatotkaca dijedi ana kawah Candra Dinuka. Ya, aku bakal tiru-tiru. Bayi iki bakal tak cemplungke kawah karepe enggal nyengkake dewasane. Thank you.
Oh,
cuk cahayu limbuk ana apa yen sampean nimbali anakmu aku tak sawang katon sumeh polatanmu lan sumringah wedananmu kaya wong ketiban baru bungah perkara apa ngger perkara nyata mak bungah rasaku mergo aku jejering generasi muda bengi iki bisa nuhoni timbalane panitia PHBN ning Jakarta kene panitia peringatan hari besar nasional kepareng nimbali awake dhewe sak kanca ya ngger iya iki sowan meneh ana Menpora yo ora ketang gaduk tuna teken janggut suku dodo aku lan sampean didaulat ingin derek mangayu bagya pengetan dina sumpah pemuda kang wektu iki wis ngancik paparan 84 taun iya ngger. Sumpah pemuda mujudake bukti otentik yang toing tanggal 28 Oktober tahun 1928 bangsa Indonesia dilahirke. Iya. Momentum 28 Oktober minangka dina laire bangsane dhewe. Iya. Mula wajib diperingati ya, Nduk. Merga proses kelahiran mau mujudake buah perjuangan rakyat kang wis marek dijajah dening kaum kolonialis. Iya, Mak. Mereka soko ketertindasan mau mendorong pemuda Indonesia membulatkan tekad demi semangat, harkat, lan martabat kanthi semangat bulat bersumpah bertumpah darah satu tanah air Indonesia berbangsa satu bangsa Indonesia lan menjunjung tinggi bahasa persatuan yaitu bahasa Indonesia keparanya pengger. Tema peringatan Sumpah Pemuda tahun orang Eurolasi ini nanti Sumpah Pemuda kita mantep ke kemandirian, kekreativitas, dan identitas kebangsaan tumuju komunitas ASEAN orang Eurolimolas. Iya. Dengan Sumpah Pemuda kita mantapkan kemandirian, kekreativitas, dan identitas kebangsaan menuju komunitas ASEAN orang Eurolimolas ini maksudnya kebiye tayung. Nginingder. Sebagai negara anggota ASEAN, Indonesia harus selalu siap dalam menghadapi tantangan ke depan dalam forum ASEAN komunitas orang Eurolimolas. Menggono, iya. Kudu siap uwit aspek ekonomi, pertahanan, keamanan, sosial, budaya, dan politik. Indonesia harus secara terbuka dapat mengelola arus barang jasa dan komunitas dari berbagai negara anggota ASEAN, Dok. Iya. Semangat berusaha mengembangkan kegiatan kemandirian wirausaha bagi para pemuda perlu untuk kawigaten ya Mak. Iya ngger, kudu untuk kawigaten. Saliyane sambutan saka elemen unsur kepemudaan, kreativitas anak bangsa wajib dihargai, Nduk. Mergo kreativitas mau kang jalari binukane pola pikir, penemuan baru lan daya saing pemuda dalam percaturan global. Ngono ya Mak. Iya. Ya mung emane peringatan Sumpah Pemuda tahun orang Eurolas iki isih ternoda kok ngger. Ternoda oleh tawur massa, bentrok antar warga, tawur pelajar lan mahasiswa, lan tindakan negatif sekelompok pemuda ya yung. Kepara nyata ngger. Mulane aku menyitir pengendikane Gubernur DKI Bapak Jokowi. Peringatan Sumpah Pemuda harus dimaknai sebagai tekad untuk melawan segala bentuk kecurangan, penyimpangan, dan penyelewengan. Iya. Ikrar pemuda waktu itu juga berlunduk. Semangat integrasi nasional wajib digalang. Peran supporter, ya tau? Peran pelajar, bentrok warga, bentrok mahasiswa harus diakhiri, Yongger. Iya. Sumpah Pemuda lahir orang munggung ngurusi tawuran. Nanging Sumpah Pemuda lahir sebagai bentuk respon generasi muda terhadap kondisi masyarakat dalam berbangsa dan bernegara. Keporanya tanduk, ikrar pemuda nalika semono orang mung sekedar deklarasi utawa menyatakan sikap. Nanging Sumpah Pemuda adalah bentuk refleksi atas eksistensi pemuda dalam perjuangan kemerdekaan. Iya ya Mak. Wis wancine sing enom berprestasi, yang muda yang berkarya. Senadyan sawetara awake dhewe uga prihatin mergo akeh generasi muda kang keblasuk mlebu lingkaran jagating kanistan, kegilis perodaning narkoba, prostitusi lan liya-liyane.
nanging awake dhewe ora perlu apatis yo nduk mergo isih akeh pemuda putra-putri anak bangsa terbaik. Isih akeh generasi muda kang duweni integritas lan siap mengukir prestasi. Iya ya Mak Hoom. Muga-muga pemuda berprestasi, pemuda peduli, generasi berintegritas tinggi mau mampu meneriakkan euforia menuju Indonesia jaya gemah ripah Allah jinawi. Iya nger. Nyatane isih akeh kok nduk pemuda-pemuda kita sing duweni prestasi kaya ta upamane dadi pejuang upakarti, peduli lingkungan hidup, dadi motivator masyarakat buta teknologi, ngajari masyarakat hemat energi, gawe pupuk organik, memanfaatkan limbah lan sampah dadi biogas sing migunani. Iya, pemuda berprestasi perlu untuk apresiasi ya Mak. Oh tenang kok Nger, ora mawas kuwi kelambine rupane apa, wadah organisasine mau apa, wiwit saka ABC nganti tekan Z, monggo bersatu dalam satu wadah yang sama. Ya kuwi KNPI ya Mak. Oh. Bersama dalam satu wadah Komite Nasional Muda Indonesia, pemuda harus termotivasi menjadi garda yang terdepan dalam mempelopori pembangunan. Iya, orang kacek nek mung dadi ketua geng motor, orang kacek dadi ketua geng anak jalanan. Pemuda kuduani mengawal reformasi lan meneriakkan semangat bela bangsa. Oh tenang kok nggih. Di dalam dada mari kita pikirkan semangat euforia menuju Indonesia yang bebas narkoba, bebas bentrok massa, bebas dari segala praktek-praktek yang kurang baik. Iya, melalui mantar semangat sumpah pemuda, kita satukan visi pembangunan negeri kanthi santi sirna ilang suker taning bumi. Nusrantara Loh Jinawi tukul kanthi nandur dadi saking wiji. Rahayu bangsaku, rahayu negaraku, rahayu pemudaku. Amin, amin ya rabbal alamin. Awake dhewe keparang sowan meneh, Nger, sowan panjenenganing Bapak Menteri, Bapak Endi Maranging sekalian Ibu Semarambah para warga lajeng ing Menpora kene. Iya. Wis ping pindho awake dhewe sowan. Iya, urung ping telu. Kok terus ngalut. Ning pancen aku acung jempol, Nger. Ya kuwi Menpora memberi ya toh kesempatan kepada para seniman muda khususnya dalang untuk